Monggo Mbak Dian. Mugantuk berkahing wiji tansah Puji syukur kunjuk ana ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat ya nok satemah aku kelawan kowe lan sedaya pinaringan berkah barokah kesehatan satemah bisa silaturahim mapan ana ing daleme Bapak Purnomo lan Ibu Siswati. Iya yung iya mapan ana ing Driyareja Muntara Nadi Magetan. Ripalungguhan iki awake dhewe intisarine mung ngestokake dawuh nadyan to mung lumantar telepon Mbak Nanda sing bola-bali nelpon karo awake dhewe lan uga WA karo awake dhewe durung nate bisa ketemune ya nalika sore mau aku sak kanca sowan ning dalem kene ya intine matur nuwun ingkang tanpa upama ya Mak marang Pak Purnomo dasaripun pancen panjenengan menika piyai pinter nalika sonten wau kula sampun sharing sampun diskusi kalian Pak Purnomo pancen piyai ingkang ampuh piyai ingkang jangkep Mas Relo intisarine nyuwun pangestu pandonga panjurung saking sedaya para lenggah ingkang kepareng rawuh mugi-mugi temanten kekalih tansah pinaringan katentreman rahayu lan kaya mengkono yo nadyan to mapan ana ing nuwun sewu rada desa kaya ngene ning patut minangka conto patut minangka tepa tuladha pancen Pak Purnomo iki piyayine jan grapyak semanak semedulur nadyan pisanan sik ketemu karo awake dhewe ya ora mung Pak Purnomo ning klebu para panitia ingkang kadhapuk kajibah ing ratri iki Mak kabeh racake ya blater-blater racake alus-alus piyayine aku mudhun saka kendaraan langsung digoncengne pedah montor tumuju ana daleme Pak Purnomo bareng teko ana daleme Pak Purnomo ketemu karo panjenengane Pak Purnomo wah monggo Pak Dalang katuran mlebet wonten ing griya kula nggih menika lho Pak Dalang gubuk kula namung kados mekaten kalih nuwun sewu Pak Dalang sak sampunipun lenggah monggo kalian dipun sambi jajanipun kowe terus mangan ora mangan ndumungne meja ren apa-apa blas lambemu elek kaya ngono kuwi ora kuwi mung guyonan apa wae cemawis pokoke awake dhewe sak kanca diuja ana sate lah kowe komplit ya luar biasa pancen kaya ngono kuwi ya karo nderekake Pak Purnomo anggene tasakuran sisan gawe awake dhewe ya nderek promosi lan nderek ndongaake temanten kekalih ya kuwi mligine Mbak Nanda ya sing panjenengane uga kagungan ya kuwi ladies salon ya Mbak pancen kaya ngono kuwi wis bertebaran ana laladan Magetan yen pancen tresna kalian Mbak Nanda kepengin dandani awak dandani praupan utawa apa wae silahkan datang ke ladies salon wah iya bener kaya ngono kuwi nah intisarine ayo nduk tak derekake awake dhewe bebarengan nyenyuwun marang purbane Hyang Agung meminta marang Sih Nugrahaning Bathara muga-muga Bapak Purnomo sak keluarga sak rampunge wayangan manggiya hayu lan rahayu durga mendak kala sirna yuwana basuki tansah pinaringan murah rejeki ingkang melimpah ruah kebak ing reh barokah ya pancen kaya mengkono tur dasare sing kepareng nyengkuyung rawuh jan semene akeh ya Mak luar biasa iki dadi bukti lamun to sing jenenge ton dening Pak Purnomo satemah tansah pinaringan tentrem lahir batin keselamatan donya tekan akhir amin ugi sedaya para lenggah ingkang kepareng rawuh mirsani wonten mriki mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat rejekinipun inggih kathah lan tundhanipun dipun paringi slamet donya tekan akhiripun amin ya rabbal alamin hasbuna Allah wa ni'mal wakil
Gusti Allah sesembahanmu rintan